Interupsi, Mas Yudho. Apa? Mas Berlidik. Sampai ini apa gak ngerti? Maksudnya? Audien yang hadir tuh paling tidak banyak generasi pemuda. Kok mbok wae ular kambang gitu? Ya jelas ngantuk, no paling undak, no ya gendinge pelok barang. Sakitnya tuh di sini, di dalam. Ngono ora kok. Boten masuk mas, lagu undang. Nek ora masuk. Ular kambang dindang duke. Lho. Apa? Ular kambang ritme musiknya agak ngebit dindang duke. Copir jajal, monggo. Ini sinden profesional kok. Lah iya. Monggo, salah tunggal bu. Ular kambang iraman dangdut. Nah, dangdut kali pinarak mawon goyangnya teng kursi dadi ugak ugi tok ngeten. Cok jebol kursi tenggo. Jarma muda muda nesang rabu Okay. Sarap peredaran darah itu bisa mengalir. Ember, ben. Terus. Ya wis ben. Hop. Pripun nenten apa Mas Yogi? Ya ampun. Wonten apa Mas? Pripun? Nyuwun sewu nggih Mas. Nggih. Empan gawa papan. Terus. Iki nek lumrahe. Nek jeneng ular kambang iki jineman. Jineman kok. Tatak guntak-guntak jerot. Kenikmatan seseorang tidak bisa diukur Mas. Wah, jenengan itu. Kok menghalang-halangi? Ini kan kenikmatan saya, bukan kenikmatan sampean. Budaya nek dingeten ke sok mben putune awake dhewe pripun, Mas? Rasa nggih putu. Wong kadung penak-penak kok gini. Deh sing sare, ora putu kae-kae buta omong nyambut gawe. Mas Joko, pripun? Pemanggih sampean pripun wonten kejadian ngados niki pemanggih sampean pripun? Ampun nyalahno sing njaluk. Nggih. Ketoke cilik bijaksana, Mas. Ampun kesusu. Modele kaya katembat ritek. Sampun, Jo. Ngeten. Bijaksana yo ngono, Mas.
Kewangono mas. Ampun kesusu nyalahke sing njaluk. Nggih nggih pripun mas. Kala mangsa senimane dhewe sing marai. Lha kok saged dalang iki? Nek kira-kira ora kene digarandang dut mbok aja diladeni. Ngoten dados nggih nuwun sewu. Kala mangsa teng dusun nggen kula kathah mas. Gamelan sing kudune ora iso mlebu, ana penten uyon-uyon kok dijaluki kereta malam. Dijaluki lagu-lagu sing kudune ora kanggo mlebu gamelan. Kula ora kepenak ora butuh kae-kae, butuh kumpul nambur gawe. Sandal. Penak tok iki ngene iki. Nanging nyuwun sewu lho Mas Joko. Nek uyon-uyon ngaten niku sing disuwuni lagu kereta malam oplosan lah niku disawer lho Mas. Tur sawere gedhi ngantong 500.000 terus pripun? Nah, seni niku budaya niku mboten keneng diukur ngangge dhuwit Mas. Lha rungokno kupingmu. Nek kula lho. Kok ora kena diukur nggih dhuwit piye Mas? Mas Dalang, nggih. Mas Joko, menawi ingkang gadah pendapat yang punya pendapat panjenengan itu lumrah. Nggih, nggih. Nek sing gawe pendapat niku sampean lumrah, engko sok-sok malah kleru tampa. Ah, padune kan dalang ra iso ndangdut. Padune ra iso yen. Nah, sakniki dipun tangletaken dumateng empu pengrawit mriku. Nah, niku. Nuwun sewu dimidhangetake nggih. Tolong-tolong serius dulu. Lungguh mawon, Mbah, Mbah, lungguh mawon. Pripun pendapat sampean, Mas? Nuwun sewu nggih, Mas Joko. Nggih, terus pun. Kula niki sebagai pengrawit senior. Nggih, tegese niku kula pun dereng enten donya niku kula pun tukang nabuh. Piye ta? Kula udele niki rak kaya tabuh gender to. Jenengan kula aturi. Pripun Mas pendapat sampean? Semen niku sakniki pun 75.000. Semen. Semen. Boto niku 1000 sakniki pun 600. Niki babakan gending niki wae Mas, gending wae niku. Mboten urusan gending niki. Sing penting semen niku 75, boto niku sakniki 1000-ne 600. Pasir pinten Mas, pasir? Mas, pasir sarit. Nuwun sewu, klentu Mas, rumah kula pakar pengrawit, mayare kuli bangunan. Oh, alah. Golek narasumber kok. Ngaten. Nggih. Mas Joko leres. Mas Jokli, dik alasannya apa kok dangdutan itu tadi? Karena kita sebagai generasi penerus, kita harus bisa merangkul atribut budaya apapun. Ojo meneh kok ming langgam, keroncong, dangdut, ron. Genre bentuk musik itu ada beberapa banyak macam, Mbah. Wonten langgam, wonten ingkang pakem. Langgam sing rodok iramane rampak yono, sing iramane rodok seru yono, kroncong sing rock ya. Dihenten. Niki lak pembauran to, Pak. Neng nuwun sewu, niki wau rak polemiknya kenapa ular kambang kok digawe dangdut? Nah, itu. Terus pengrawit kok ngampe gong digawe kereta malam? Nggih. Sampean saya aturi lungguh sik. Mas Yudo silakan. Mbak Salam, monggo. Mriki. Tolong Mas anu kalau didampingi ya Mas pengrawite nuwun sewu nyuwun pelokipun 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 kucing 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 ya niki babakan uler kambang dindang dutke pemanggih panjenengan wis muni nggih niku seso-seso monggo dipun midhangetaken wontenipun si kucing dek mau bangi monggo yuk kasih diomong bae kucing kucing kucing